I love you. Cekun ping limo. Wisa. Ngene iki ta. Apa iki? Hah? Apa? Pinten iki jam piro iki arek-arek iki? Dar. Sen. Susuke keluguran wit asem iki. Duduk wit asem ngut. Apa? Mau ni. Hari ini 17 Agustus hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke 76. Indonesia merdeka. Loh, sing jargon itu Indonesia tumbuh, Indonesia tangguh. Wah, Indonesia tumbuh, Indonesia tangguh. Wale ya, Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh. Ya ora apa-apa maksudnya padha kowe. Iki awak dhewe ngenteni dulur-dulur ruwet sing liyane absen ya. Janjian absen di ngarepe TMP ya. Iya, TMP. Yo, Taman Makam Pahlawan ya. Taman Makam Pahlawan. Iku rek, iku. Wah, iku gapurane gedhe. Wah, iku. Iki stadion. Stadion Lumajang. Sampai jam sekian tidak ada yang ketinggal. Seperti biasa. Klasik-klasik. Yo. Wes lu absen sih. Yo, mulai. Terus aku. Terus Mas Agung. Ya iki dinten iki ne wis. Dene lantuk bocah sampe abdi. Suka jajan. Laga. Rical melo karena hari ini tanggal abang. Merah yo. Oh, ya tumpen yo. Rical. Wah. Raga iku grek. Hari ini merah putih cek merah putih kasih kan enggak lucu enggak pokok mau kisik lur tambah suwe tambah tuwek ya kemerdekaan ini wisan 76 kota bi oke amen ya wapur cemen umur berapa ya mas aku 20 20 tahun itu 20 tahun yang lalu berarti saya 25 tahun ya berarti saya kita 25 wah ya ngawur gitu. Wawur. Jadi Mas Agung sing paling dituakan nek ruwet. Ale paling duwe. Oh, anu. Apa PPKM diperpanjang mana ya sampai tanggal 23? Yo ndak aku ndak tau mikir aku. Sementing aku iki sehat. Enak, ya. Salam kemerdekaan. Keren. Merdeka. Dantu. Latai Mas Agung merdeka mulai tanggal 17. Ya sih. Ya enggak, enggak tahu mikir aku nek PPKM wis. Iya lah pada pikir wis. Iya. Wis pasti ngono wis. Wis pancet wis. Iki sampai tanggal 23 ya. Kok tanggal 23 pengumuman ya ngono wae. Pancet ngono wae. Sak nek diarep-arep wis. Ngono kuwi. Jadi awak dhewe fokus berkarya wis. Iya, iyalah. Fokus sekiranya awak dhewe iso bertahan hidup. Well, gue. Aku yo mangan yo tak tergantung PPKM lo. Bu, tiga bu. Tong PPKM udah kan tipu gitu. Cakre. Kudu nilai soalnya apa? Kudu nilai ngono kan. Yo ndak ngarep sih tinggal wis. Wis percuma lah ndak usah diarep-arep. Iya wae dhewe ku bukan tipe anak bangsa yang rewel cengeng. Nah aku ndak gantung no pemerintah ndak ngurus aku ya kan. Dewe kere-kere dewe wis pokoknya ndak masalah. Maksudnya kondisi apapun kita tetap berusaha ngono lho. Mbak PPKM, mbak KKPP, mbak apa jenenge daru iki. KKN wae wis parek. Wis parek. Kena kepil yo. Lah iya.
mati oh, balik-balik. Anu, gitu. Anyaran. Anyaran. Skuteris anyaran. Dune war-war ngene. Kok wong edan. Anu paling undiku kadang ndak ketok, Sam. Oh iya, ndak. Ndak fokus. Tadi mungkin dulur-dulur Vespa sing kadang salepan mbek awak dhewe. Kadang ndak nyopo iku bukan karena sombong iso ae bele mati. Iso ae ndak ketok. Cacik. Gini iki lho. Iya, wene. Dagongan pinggir rembang wing warna wong olahraga yo. Iya. Kejot, kejot. Jangan ngawur lho. Dilakoni ae wis, penting diakai, penting mangan normal. Iya lah. Fokus nang sing penting ya, sik iso mangan. Mm-hmm. Kedua iku jaga kondisi awake dhewe supaya tetap sehat. Nek ndak sehat, sapa sing ngati ngrumat, ha? Wis iku tok wis, mangan saonoke. Watu-watu, Pak. Oke. Dihadapi dengan hari ini Dirgahayu Republik Indonesia kita diuji yo yo. Diuji untuk ketahanan. Sembarang alir tapi ditahan nih, ketahanan fisik, ketahanan pangan, ketahanan mental. Sembarang alir dan ketahanan asmara. Opo? Pada sampean di sini. Balik dewe. Woi. Arle. Brang, brang. Kurang banter. Brang, brang, brang. Masa brang, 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 brang ini. Koyo brang, brang, brang. Ojo ngono, Arle ndak ngono. Ndak ngono padahal. Apik kanca-kanca gue. Dicangar awake dhewe iki ngene. Pukul berapa sekarang, Bud? Sekarang pukul 9 kurang. 9 o'clock. Urip kudu dinikmati. PPKM dinikmati. Direwangi Malang Lumajang. Konten ya. Lu dhewe kan, Lur. Gak gampang dadi bapak iku. Olane kon sing durung duwe anak ya aja metuwek-metuwek ku nek wis rasane duwe tanggung jawab. Oke, mulai roh rasanya. Direwangi merdeka. Jagrek. Direwangi ngonten teko Malang nang Lumajang. Oh. Nek ndak rezeki ya boleh. Sing penting urip. Iya wis. Mangan. Iso makak. Ih, oh, iku penting. Masih sama susah opi. Tapi tetap guyu ae de. Bon jero atine greges apa ya apa pokoke guyu ae. Di loss is loss da rewel. Yo anggap ae anu tirakat ya. Eh? Nahan weteng luwe kan ono apike. Kan ono apike, Bud. Yo. Biasanya itu salah satu nih untuk mengatasi PPKM yang berkesinambungan, PPKM berkesinambungan. PPKM beberapa jilid ini iku wis mau wis. Kudu kontinu. Poso. Poso Senin Kamis paling enggak lah membantu untuk mengatasi ketahanan pangan gua. Iya, iya. Dan ditahu dengan poso Senin Kamis gua rezeki dilancarno. Amin. Poso. Ora iku mau bali. Semlohe. So gawe baju tidur, sepedaan, nggak masuk angin ya. Kawangnya tenun, eh? Kawangnya tenun di pinggir embung. Ya ndak tak. Masuk nongnya tenun Vespaan. Hehehe. Wong waras macam edan ya. Yo selur, begini, begini kita ni arah-arah ini mari kita butal. Yo. Oh, ten begini butal. Ya mbut teko jam biru nak terus. Matur. Oh, kalau saya sama nabi sam. Triklek.
Triglav punya. Oh. Triglav. Sandal adventure. Triglav. Triglav. Sandal gunung. Sandal gunung. Oke, sama terus pun, Lur. Oke, Lur. Sementara tantenya ambek ngowo-ngowo iki, Lur ya. Ambek capa-capa ambek Mahfud. Oke. Tok lali delokon lho channel-e Yahanu, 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 Yahanu kreator. Oh, kuma wis. TPKM udah sampai dipikiri wis. Fokus nang rezeki. Sing taunoke wis. Lama iso diakali. Terus. Mangan sing teratur. Prokes. Yo. Yo, prokes iku di jaga iku rek. Vitamin. Ngopi. Kene nak wis keran prokes prokes. Akeh iki nggae Mas. Oh, aku. Kan Mas kene bengkok. Akeh ngakak, akeh ngguyu. Yo. Akeh guyon-guyon iki. Gaen guyon ae uripmu iku gaen guyon ae. Lah ayo. Ah, teko. Tak gaen guyon kan teko ngene ya. Teko rek. Ya, telat pirang menit. Padahal main laga cedek kene. Bajara yo. Pengibaran. Iya, matur suwun, Lur. Oke, Lur. Heeh, wis ono teko situk-situk saiki. Ya. I love you. Cekuken ping 5. Jancuk iki. Jancuk. Agre ilang rada te. Cekuken ping 2. Jancuk. Mulyon. Tamen-tamen cedhok. Iya, wis, Lur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.